Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umurid dunya wad-din. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadinil amin. Wa ala alihi wa ashabi ajma'in amma ba'du. Ngaturi kasugengan mbah. Mbah Kakung, Mbah Putri, Mbok Gede, Mbok Cilik, Pak Cilik, Mbak Yu, Kakang, adik Kakung Putri sing cilik-cilik niki, sedaya sami wilujeng. Alhamdulillah, kula inggih lembat-lembat pinaringan sehat. Mugi-mugi kesehatan kita kaparingna dhateng kita sami ngantos kita sowan wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Niki pengaosan sing ping telu, tesih ngrembug bab wahyu dipun turunaken dhateng Kanjeng Nabi. Sing wingi kula matur tekan Kanjeng Nabi dipak krana ngendika zamiluni zamiluni, lajeng saksampunipun tenang lajeng Kanjeng Nabi ngendika nek teng guwa Khira preso kawontenan sing sak juk jumlek dereng nate preso. Siti Khadijah lajeng ngendika, "Mboten Pak Nih, Gusti Allah mboten badhe negaken panjenengan, wong panjenengan kagungan tindakan werni gangsal ingkang sae sedaya. Siji silaturahim, loro melu ngudari ruwete wong liya, telu nek ana wong butuhke utangan Kanjeng Nabi sanggup golekake, papat nyuguh tamu, lima Kanjeng Nabi nek ana wong kena alangan melu ngenteng-ngentengi alangane. Nek bab rakat ya melu rakat, nek tenaga ya nganggo tenaga." Niki perkara lima sing diatungke Siti Khadijah dhateng Kanjeng Nabi. Sak sampunipun mbah nyuwun ngapunten niki keselak nggih. Mendadak kayeng ana watuke. Sak sampunipun Kanjeng Nabi dipun caosi atur kali Siti Khadijah, Kanjeng Nabi lajeng ngasuh. Siti Khadijah tindakan pantolakot bihi Khadijah tu hatta atat bihi Warqatah bin Naufal bin Usaid bin Abdul Uzza ibna ammi Khadijah. Nek tengen niki malah nyer Siti Khadijah ngaturi Kanjeng Nabi diajak sowan wonten kesepuan ingkang asmanipun Warqah bin Naufal bin Asad bin Abdul Uzza. Nek kali Siti Khadijah pernah adinak sana ibni ammi Khadijah. Warqah bin Naufal niki piantun ingkang sampun sepuh. Nggih sampun boten prisa saking le sepuh. Wakana imro'an kotana sorobil jahiliyah. Warqah niki zaman jahiliyah piyambakipun nyepengi agama Injil. Wakana yaktubul kitab al Ibraniyah. Warqah niki ugi nyateti kitab Injil ngangge bahasa Ibrani. Wayaktubu minal Injil bil Ibraniyah, kitab Injil Taurat ganti yang bahasa Ibrani. Masya Allah, pokoknya pun hasil karya tulisipun Warqah niki kata sangat tembungipun nanti Masya Allah. Ayak tubah yang to nulis sopo dan termasuk hasil karya penanipun kata sangat Warqah niki. Wakana Saykhon Kabiro Warqah niki sudah dipiantun tuwo kot amia lan wis wuto. Niki kahananipun Warqah. Dados nek kalih Siti Khadijah pernah adinak sanak. Faqalat lahu Khadijah ibn Am isma' min ibni akhik. Sak sampunipun Siti Khadijah kalian Kanjeng Nabi demugi wonten ing dalemipun Warqah. Siti Khadijah lajeng ngendika, "He, Dik, rungokno midangno ngendikane iki lho anake kakangmu iki, alias ya kakangmu midangetno lihat pomong." Faqala lahu Warqah, "Ya bna akhi madza tara?" Ngene cara kene ya bna akhi niki ya madza tara. Nek samang midanget napa ta Kang? Napa sing wonten kawontenan napa? Fa akhbarahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma khabara ma ra'a. Kanjeng Nabi lajeng ngendika nritakaken lelakon
wonten ing Guwa Khira nalika wau dalu ngaten. Faqala lahu Warqah, "Hadzan namus alladzi nazalallahu ala Musa." Sak sampunipun Kanjeng Nabi nyeritakaken rampung kawontenan wonten ing Guwa Khira, Warqah lajeng ngendika, "Iki namus." Samene sejarah Namusul Akbar. Niki bahasa Ibrani napa bahasa napa, namus iki cara jawane malaikat Jibril. Nek tenggen ngisor niku ana penjelasan namus niku sahibus sirri. Namus iki alladzina zalallahu ala Musa, tau temurun marang Nabi Musa. Lajeng Warqah ngendika, "Ya laitani fiha jada'an. Ya laitani akuna hayyan idh yughzika qaumuk." Malah sawenih riwayat Warqah niki lajeng bungok-bungok, "Ya lal Yahud." Ngoten nggih. "Hae wong Yahudi, uktulu hadzal syab. Patenono iki pemuda iki." Sawenih riwayat wonten sing ngendikake ngoten. Lah Ibu Khadijah, "Lho aja ngono kuwi. Ngene lho yu. Upama ana sing arep mateni kakang iki, aku sing sikik dhewe kudu melawan. Aku mati-mati syahid, swarga mengko neraka tutup." Mula ngendikane Warqah niki, "Ya laitani aku nahayan, walah mbok yo. Aku ki iso urip idh yughzika qaumuk, nalika kowe dikon diusir karo bangsamu." Niki lamunane Warqah. Kepengen nek Kanjeng Nabi diusir metu saka Mekah niki mangke lagi ana dawuh perang. Nah, Warqah kepengin dadi panglimane ngoten. Qala Rasulul faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Kanjeng Nabi lajeng ngendika, "Awa mukhrijihum, apa to umatku bakal ngetokke nek aku?" Qala ngendika Warqah, "Na'am, iya. Lam yakti rajulun bimithli majita bihi illa udia." Karena ngene, sapa wae sing ketekanan kaya sing nekani nang seliramu, mesti ora ana liya bakal dimungsuhi. "Wa yudrikni yaumuk angsurka nasran muazzaza." Upama aku menangi dinane kowe kakang diusir, aku bakal mitulungi nang kowe kanthi pitulungan sing kena darane sing dadi patihe aku sesuk. Sing dadi panglima perange aku. Tumalam yansab Warqah hatta tawaffa wa patarol wahyu. Ora mboten ngantos sak dangu saking Kanjeng Nabi mundur prisot mateng Warqah niki, Warqah lajeng sedo banjur wahyu telat ora temurun, ora mergo sebabe sedane Warqah. Dados niki sak sampunipun Kanjeng Nabi paring kejelasan dhateng Siti Aisyah, Siti Khadijah. Kanjeng Siti Khadijah paring pengayem-ayem dhateng Kanjeng Nabi, lajeng ngajak Kanjeng Nabi diajak rawuh wonten ing griyanipun Warqah bin Naufal. Niki karo Siti Khadijah panjenengan sis dulur nak sanak pernah hadine. Warqah niki termasuk piantun ingkang kata hasil karya tulisipun ingkang terjemah Taurat kanthi bahasa Ibrani, punapa dene kitab Injil kanthi bahasa Ibrani. Pokokipun hasil karya tulisipun kata sangat Masya Allah. Matur Siti Khadijah dhateng Siti Warqah, "Coba iki mirengno ngendikane rakamu ki." Warqah lajeng ndika, "Enten napa? Sing mampresane enten napa? Enten kawontenan napa?" Kanjeng Nabi lajeng critakaken lelakon teng Guwa Khira. Rampung le crita Kanjeng Nabi, Warqah ngendika, "Wah, niku namus niku. Niki riyen temurun mateng Nabi Musa." Warqah yakin nek niki nabi akhir zaman. Mula Warqah lajeng gadhahi lamunan, "Oh mbok yo aku ki calon dadi patoke. Upama aku isih kuat pokoke dadi jenderal perange sing pira. Mbok yo aku iso urip nalika kowe ditundung lunga karo bangsamu.
Kanjeng Nabi ngendika, apa aku bakal dikon lunga? Diusir. Wah. Sok sinten tiyang nampi wahyu kados jenengan mesti badhe pun mungsuhi. Upami kula menangi panjenengan dipun mungsuhi, kula badhe dados tiyang ingkang membantu entek-entekan tembunge ngoten. Nangge wonten teng desa men ngoten kok. Niki nggih teng desa men wonten nggih ngoten niku. Upama nggih niki lakon teng kampung. Ana sawijining pemuda krana dianggap cakep duwe pengaruh nang kampung kono. Banjur ana pemilihan kadus dadekke dukuh kadus kepala dusun. Nek maune barang ya do disenengi bareng dadi kepala dusun. Krana njur elek-elek kowe ampun do main nggih. Niku mbah ampun adu jagung nggih. Niki perintah bener. Ning masyarakat njur sengit wah. Nek mbiyen ya rada jejeg ning nek ngelek-elek ngene iki wah ra jodho. Saben-saben uang ingkang ngendika masalah kebenaran ing kono mesti okeh sing do nentang. Niki wonten Kanjeng Nabi nang langkung-langkung berantas kemusyrikan kedzaliman sing ra jodho okeh. Nganti temuka Kanjeng Nabi nggih pancen dipun usir saking Mekah. Anane Kanjeng Nabi pindah dateng Madinah niki lah. Wong kafir Mekah niki disabari nganti 13 tahun. Dadi Kanjeng Nabi niku lak nyiarke Islam lak 23 tahun to. Sing 13 tahun mapan wonten ing Mekah, Islam ra iso subur tersendat-sendat krana gangguane akeh. Jalaran disabar-sabarke Kanjeng Nabi 13 tahun teng Mekah niki Kanjeng Nabi sak kanca nek diganggu karo wong kafir Mekah mboten pikantuk males. Diantem yo ngalih. Nek ming duneke sikil papat sing jeguk wae pun kulino. Jalaran disabar-sabarke. Malah akhire ngarah sedane Kanjeng Nabi. Banjur nganti akhire Kanjeng Nabi sedina dirapatke pokoke iki Muhammad nek ora dipateni wis marake kacau iki. Nganti daleme Kanjeng Nabi mulai bakdo maghrib wis dikepung pemuda 80 pager menungso kabeh nggawa gaman. Dadi upama Kanjeng Nabi metu mesti nyenggol pager menungso. Dikepung Kanjeng Nabi. Sing nang jaban omah yo kamoko gak daleme Kanjeng Nabi ku critane nggih mboten rapet. Sing go gedhek nang lulang unta. Ya ana bolonge barang. Sing jaba nggih munamune metu amat. Dadi wak kowe. Kanjeng Nabi ora metu ya nek ana dawuh sekangsa dalem Allah. Bareng tengah wengi ceritane malaikat Jibril rawuh. Duh njeng Nabi niki sajake umat jenengan wis ra iso disabarke meneh niki lha saniki wis ngarah ajeng nyedani panjenengan. Niki dawuh sekangsa dalem Allah panjenengan sepados pindah monggo kula dherekaken. Kanjeng Nabi miyos saking dalem niki diwulang donga karo malaikat Jibril. Apa iki donga sirep, apa donga ngilang mangkaaken, nanging dimuat wonten ing surat Yasin. Kanjeng Nabi miyos saking dalem kanthi maos ayat wa ja'alna min baini aitihim sadda wa min khalfihim sadda wa aghsaynahum wa hum la yubsirun. Ayat niki sing diwaca Kanjeng Nabi sing diwaos nalika badhe miyos pindah jaba pemuda 80 pedange siap mripate mlorok niki ora ndedelok karo Kanjeng Nabi. Ngadeg nyenyer niku karo Kanjeng Nabi. Astane Kanjeng Nabi diawekke nang ngarep raine iki ra roh. Njur pemuda niki saben pemuda siji nggon sirah niku dinai wedi karo Kanjeng Nabi. Rampung kabeh dinai wedi Kanjeng Nabi terus lolos. Niki Kanjeng Nabi ora njur tindak ngalor dateng Madinah mboten malah ngidul. Nampiri sahabat Abu Bakar. Njur ndelik ana ing guwa jenenge Guwa Sur. Gununge jenengane Jabal Nur saniki.
niku munggahe neter jejeg luwih rekoso tenimbane teng Gua Hira Jabal Nur. Mula niki para bapak ibu calon jamaah haji nggih nek tekan kono ya merlokke nek ngerti sejarah ini teng rika masyaallah. Jan Kanjeng Nabi lek ketula-tula tenanan. Nindakake ibadah haji ngerti sejarah teng rika seneng. Nek ora ya ngejak piantun sing ngerti sejarahe. Dadi ya tekan nggon papan-papan ziarah iki ngerti lelakone critane maune bisa membayangkan yang sebenarnya. Teng rika niku nganti telung dina Kanjeng Nabi lajeng pindah dateng Madinah. Niki sejarah pindahe Kanjeng Nabi. Sak sampunipun Kanjeng Nabi napi wayu sepisanan niki lajeng anu wayu lagi telat Kanjeng Nabi piyambak nggih waduh kok gek tekoneh malaikat Jibril. Dadi Kanjeng Nabi diantawis kangen karo wedi diantawis kangen karo wedi wah nek temurun nek piye ning nek ora yo kepiye kok ya ngoten niki niki keterangan sedawa insyaallah mangke lintu dinten nggih. Selajengipun lajengaken bab wahyu sampun. Sandengin terusaken bab taqwa wal huda wa arkanul Islam wa umuriddin. Bab niki nerangaken taqwa, pituduh lan rukune Islam lan pira-pira urusan agami. Qala Ibnu Umar la ya bulughul abdu haqiqatat taqwa hatta yad'ama haka fis sadri. Ibnu Umar ngendikaken laya belugul abdu ora iso sawijining wong iso tumeka hakikatat takwa ing sejatining takwa hatta yada sehingga wong mau gelem ninggal mahaka apa sing nyebabi mamang fisodri ana ing ati dewan iku kadang-kadang cok ndi rapat yang ngandel karo Gusti Allah. Padahal ngoten niku marake ora iso ngrasake sejatining takwa. Mula nggih. Nek iso nggih, Mbah. Nggih, niku lho wewacan gen salat inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati illahi rabbil alamin. Nek iso niku dirasake tenan. Iso tekan sejurune takwa niku. Inna sholati sak temene sholat kula wa nusuki lan ibadah kula wa mahyaya lan pejah kula lan gesang kula wa mamati lan pejah kula sedaya lillahi rabbil alamin kagungane Gusti Allah kang mengerani ngalam kabeh. Nek bisa menyerah ngono ya iso tekan sing jenengane hakikatut taqwa. Tunggali malih hatta yadama haka fisodri. Niki malah ana penjelasan sing sahabat Mu'ad layu Ibnu Mas'ud ngendikanipun al yakin al imanu kulluh. Sing jenengane yakin mantep ki awujud iman wutuh. Wa ma'nahu la yasil insanu illa darajatil iman billah hatta yatruka ma haka bi khatirihi khasyatan an yaqa fi dzambin. Wa lan yablughal muslimu nihayatal khauf min rabbih tabaraka wa ta'ala hatta yatajannaba kullasyai. Dadi yo barang sing marake mamang iku halal mbora, alung tinggal. Mula nggih hadis liya ngendikaken dak ma yaribuk ila ma la yaribuk. Tinggalen sing kowe mamang, lakonono sing kowe ora mamang. Lah niki nek iso ninggalke kono, sing cuman mamang ngonten. Wah nek rabi ngidul ngetan kuwi gotong mayit. Kok entuk rono ta lek kowe iki jan wis. Pak, pokoke nek kula rayi entuk rono wis trimo ora rabi, trimo gantung kula. Gantung diyan mbok apa meh, po gantung katok. Wah, ya. Ni ya nganu ya le.
Ya kodrat bisa diwiradjat karo ngapusi Gusti Allah karepmu. Ya sesuk lemu mangkat ora saka kene saka ngene mbokmu gedhe dadi ngidul ngulon. Ngidul ngulon ki mpok Iyub mlaku bengi-bengi geblethok. Walah mubeng winger ora urung nggih ketemu karo pati nggih. Nile gawe alasan kodrat bisa diwiradjat ae sak karepe kono le arep duwe alasan. Lho ra bingi dul ngetan iku ngemarake gragrek niku. Ayo ngono kuwi ra iso tekan sejatine takwa. Apa ngaku tebel kaya. Kuwi ya gugon Tuhan ra bener kuwi. Ning nek wong Jawa jan isih ngandel yakin ngidul ngetan marake mati salah siji. Mergo nek mati bareng repot sing do layat. Apa nek ra bingi dul ngulon ra mati napa? Kathah mbokmu nek iki ayo sing sus apa piye? Sing ngalor ngidul ya aja sedo ngetan ngulon sedo. Ning rezekine cerek seret nek ngidul ngetan. Bu, sing seret niku ngalor ngidul okeh seret. Amek niku ajeng ngulu salak geol niku men seret. Rezekine niku ya salak enom dulu seret. Rezekine angel mlebu niku. Walah, ngoten-ngoten niku marakake ngreget-ngregeti iman. Ora iso tekan sejatine takwa. Pun nggih, niki semanten riyen. Niki pengajian sing nomor 3 mangke candake pengajian sing nomor 4. Kula akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.